Salah satu kunci keistiqomahan itu ketika seseorang itu tidak menggantungkan dunianya dengan amal ibadahnya. Jadi nek jenengan pengen istiqomah ibadah, duniane panjenengan itu kok gantung nih karo ngamal ibadah panjenengan. Artinya ketika ekonominya tinggi ataupun rendah, ketika derajatnya kondisi di atas atau di bawah, itu tidak akan mengganggu keistiqomahan ibadah panjenengan. Tapi nek panjenengan wis lekas tertarik sholawat, tertarik majlisan, tertarik qiyamul lail, tertarik istiqomah deres, kok kemudian mulai memiliki rasa menggantungkan dunianya dengan amal yang telah dia perjuangkan. Nah ini bahaya. Ketika nanti mungkin dunianya lagi surut, iso-iso ngibadahi melok surut. Ketika mungkin derajatnya lagi di bawah, iso-iso ngibadahi melok surut. Lah niki bahaya. Penting nek pun nyaman, pun demen kali kegiatan-kegiatan ngeten niki, ora usah digandeng-gandengne, ora usah ditumpakne dunyane kuwi karo amale. Tidak usah digantungkan dengan amalnya. Jadi wis ngibadah yo ngibadah, ngaji yo ngaji, salat yo salat, niku dhewe-dhewe, niku dhewe-dhewe. Arep kok engko rezekine akeh apa ora akeh, derajate munggah apa ora munggah, insyaallah ketika jenengan tidak menggantungkan pada amal panjenengan, jenengan akan tetap istiqomah. Niku sing wangel niku istiqomah ngoten niku. Kadang wong niku gantungne karo amale. Akhire umpamane engko jagunge pas apik, engko sregep, enek sing swalike, engko tandurane api, ora sregep dan sebagainya. Dan ini penting sangat kita kedah paham ngoten niku. Jadi tiang mungkin iso ngoten niku panggah ajek. Mila kaya panjenengan ngoten niku nek sampai mboten ngertos ningali mbah yai sepuh para ulama-ulama yang hari-harinya terus ngaji ataupun ibadah. Nek nyanti tingali kok ngibadahe kan ya terus. Yen ra ngerti warunge mbah yai kuwi mang pas lari sapa ora, ngono kan ra roh jenengan. Bendina ya disawang jamaah. Sing bendina duwe wadifah ngaji ihya ya ngaji terus. Iki mang duwe dhuwit apa ora sampai ra ketok to. Nek awake dhewe sing biasa gantung ning dunyane karo amale biasane gampang ketok. Moro-moro pas duwite akeh ngono apa obah didik sedekah ae. Nek ra ngono semangat ning masjid semangat barang kurang di dhuwit drop-drop karepe dhewe ora patek sapa masjid dan sebagainya. Lah niku. Nah iki krana kadang duwe gaya gantung ning dunyane karo amale. Lah niki pribadi-pribadi atau sifat-sifat seperti itu mulai kita rapikan, ditata. Dadi engko arep pas ning dhuwur apa ning ngesor jenengan panggah konsisten ngibadah. Ibadah golek ridhone Gusti Allah. Terus alhamdulillah panjenengan saking tebih-tebih panjenengan dari berbagai macam kesibukannya panjenengan menyisihkan waktu untuk kegiatan seperti ini. Ini yang butuh bukan majelis. Ini yang butuh bukan majelis. Dan yang butuh bukan orang lain. Apalagi yang butuh travel yang panjenengan naiki. Ketika seseorang itu bermajelis, ketika seseorang itu mencari ilmunya Allah, ketika seseorang itu hadir di suatu tempat yang tujuannya untuk mendekatkan diri kepada Allah, niki butuhe dhewe. Butuhe dhewe. Pertama, golek ridhone Gusti Allah. Nomor loro, nglakoni perintahe Gusti Allah. Apa maneh niki maca sholawat, apalagi ini bulan Sya'ban, bulannya Rasulullah, bulannya turunnya membaca sholawat. Ayat membaca sholawat niku mudune ya wulan Sya'ban niki. Lah alhamdulillah kita isi dengan sholawat istimewa. Josjis tenan niki. Lah tujuan yang lainnya apa? Menguatkan keimanan kita. Nguatne keimanane awake dhewe. Karena kadang awake dhewe iki ya imane iki munggah medhuk, dosise niku munggah medhuk. Kadang moro-moro imane kuat, kadang ora kuat. Loh, urung mesti lho. Wong imane sing kuat kuwi urung mesti wong sing ra nyekel dhuwit.
Pokoknya kula ora nyekel dhuwit ya kuat. Kadang ora nyekel dhuwit nek imane ra kuat iki ya bahaya, bisa menghalalkan segala cara. Potensi nyolong, tomak dan sebagainya. Duwe dhuwit iki ya rong karuan nek muni imane kuat. Kula pokoke nyekel arta, iman kula kuat. Pokoke kula urip kula wis tata, iman kula kuat. Nggih dereng karuan. Untuk menjaga keimanan ini, semua orang itu memiliki kewajiban. Entah itu yang derajatnya sudah tinggi, ekonominya sudah tata, ataupun yang proses, ataupun yang belum tertata sama sekali. Niki penting banget. Kabeh wong duwe PR njaga keimanane. Keranten setan niku tidak akan henti-hentinya nggodha piye keimanane panjenengan niki goyah. Dan ini bukan perkara yang sepele. Jadi sampai nyawane jenengan ning tenggorokan kae setani terus piye wong kuwi mang imane sampai ilang. Mulane majlisan ngibadah niki sing butuh bukan Gusti Allah, sing butuh untuk masjide, sing butuh untuk majlise. Tapi yang butuh kita sendiri. Ngoten. Nah ini mulai harus ditanamkan untuk seluruh jamaah ataupun santri-santri yang mondok di berbagai macam pesantren. Kadang ono wong tua ki masalahnya lucu. Mondokne anak dikira anake sing pondoke sing butuh santri. Kiyaine sing butuh santri. Tanamkan kita yang butuh. Lah itu aliran ilmu atau keberkahan itu akan mudah turun ketika kita merasa seperti itu. Dan keimanan kita akan lebih tertata daripada sebelumnya. Jadi butuh. Jadi iblis niku, setan niku mboten leren. Piye carane ngerayuk keimanane wong. Mulane urung karuan, wong iki mbiyen apik. Mari iki kok wonge ledah-ledeh, ora patek ngamalne ilmune, moro-moro panggah apik ngono urung karuan. Yen tahu sekolah umum no mboten jenengan. Bahkan rokok kuning terus kowe iki. Karek rek, mang wis tak gowo. Gumun aku ning ndi nggo korek mesti ilang. Padahal aku sing tukang jiko caca. Sampai uisin aku. Ndingi sampai pas mampir ning Pak Haji Sulaiman ning Malang iki sampai digawani rong dus. Ya ngerti nek aku tukang gowo korek. Jarene Cibor ini nyanti ngali Gus niki lho dibatani rong dus. Ngerti nek jenengan selengane korek. Gua wani sayap emas nek rong dus aku karo Pak Haji Sulaiman. Ngisi-ngisine piye? Wong ngene iki ora krasa. Moro-moro ning tangan nek telu ngono ya ora roh lho aku. Tapi kan rata niati nyolong. Khilaf wi jenenge. Tapi rata-rata sing koreke tak gowo kuwi ikhlas, wonge ikhlas. Rata-rata wis tak takoni dhewe wae. Mbuh ning ngatine piye gak ro. Mboten piye, kowe tok wis mboten. Imang ngomong nih apa malih lali. Ini penting iman niku. Mulane jenengan tahu sekolah ngono ya deloken. Urung karuan bocah sing ketarane mau mempeng, sregep, ibadah mempeng. Tapi ketika dia itu tidak mampu menjaganya, katakanlah umpamane dalam beberapa waktu sudah merasa pintar, merasa paling soleh, merasa paling ahli ibadah, moro-moro mak plus kena kegudo opo kegudo opo, dilalah kena cewek beda keimanan, atraksi. Nek ra ngono dilalah kena ujian ekonomi, ujian opo, atraksi. Bahaya, bahaya. Mulane wis ora peduli mbuh kuwi duwe dhuwit ora duwe dhuwit, mbuh ora peduli kuwi derajate wis dhuwur apa ora dhuwur, jaga keimanan iku penting. Hadirnya Sabilul Taubah, hadirnya rutinan malam Jumat. Ini salah satu tempat selain untuk rumah kedua kita, menenangkan hati kita, mencarikan makanan hati kita. Ini tempat untuk menjaga keimanan kita. Ning kene lingguh bareng-bareng. Engko nek ngaplinge ke tisu,
tas-tas teng glethek kabeh, ae njogo keimanane. HP ning ndi njogo keimane, rondo-rondo akeh njogo keimanane, ya toh? Nggih dilalah akhir-akhir niki rondone sepuh-sepuh. Dadi expired. Dadi ya insyaallah imane panggah kuat. Niki penting banget. Walaupun arep sekelas wis kaya Gus Ikdam, ini keimanannya harus dijaga. Bagi saya bisa duduk di sini di antara panjenengan semua, PR terberat saya itu harus menjaga panjenengan. Piye carane kula niku iso istiqomah ndongane panjenengan sing dadi kancane ngaji. Piye carane nyelametne panjenengan. Dadi sak liyane nyelametne awak kula ya nyelametne jenengan. Aja didelok Gus Ikdam iki penake tok. Sesuk hisape iki yo dawa iki. Lambe dihisap iki. Dihisap iki piye wis iso ngomongi, iso nglakoni apa ora. Sesuk dihisap ngono kuwi. Tapi yo dongakno slamet lah. Mulakno kula iki nek ngarani jenengan murid kula ngono gah. Wis jenengane tak anggap ya kancaku ngaji, kancaku sinau ngono ae. Wah, tapi nek seorang murid itu berbeban, berat saudara. Lah aku wis njajal ngecek ning jenengan pirang-pirang tahun, terutama kaya cah-cah kaya Kentus, Margono ngono iki. Didadekne apik iki angel. Isone setengah apik ngono. Dadekne apik iki wis angel ngono. Setengah apik, tapi wis lumayan Pak, mboten elek-elek nemen kok. Jenengan nek pengin mantu amu-amuan mboten ono. Enten. Stok kula kathah. Nah, mboten Kentus tapi wis apik Kentus iki. Kentus, heeh. Duh, napa jenengan wau sanjang napa? Heeh. Dikeki rondo. Piye to? Heeh. Pak Ndut lho sing muni Pak Ndut Lampung Timur iki lho, Dos. Pun niki sing asli kula ajeng nerangne tentang gimana kita itu menguatkan keimanan kita. Kaya wong-wong iki mesti ndonga muga-muga mati husnul khotimah kan ngono to. Gek kuwi impiane wong kabeh to. Husnul khotimah. Basa Jawane happy ending, berakhir dengan bahagia. Mati dengan membawa nikmat iman, membawa nikmat Islam. Ya toh. Wonten kitab Ihya Ulumuddin karyanipun Imam Ghazali. Beliau ndawuhaken salasun man kuna fihi istakmala imanuhu. Salasun man kuna fihi istakmala imanuhu. Ada 3 hal yang barang siapa 3 hal tersebut ada pada dirinya, maka istakmala imanuhu, maka dia telah menyempurnakan keimanannya. Sapa wonge nek ning awake kuwi mang ana 3 perkara istakmala imanuhu, maka keimanannya sempurna. Lah wong nek keimanannya sempurna, insya Allah berakhir dengan bahagia, insya Allah happy ending, insya Allah husnul khotimah. Pengen husnul khotimah no mboten jenengan? Dan husnul khotimah ini belum tentu wong sing ketarane ngibadahi kusuk, bathuke ngetok, dengkule ngetok, urung karuan. Biasane yo akeh cerita para pendahulu-pendahulu kita, kadang yo mbulet, kadang yo preman, kadang yo ndugal, biyen yo kadang mabukan ngene dilalah. Entuk hidayah, entuk rahmate Gusti Allah, entuk maghfirah Gusti Allah, dosane resik, mari kuwi ninggal kuwi mang husnul khotimah. Lah ini tergantung hidayahnya Allah, tergantung rahmate Gusti Allah. Lah momentum-momentum seperti ini adalah momentum kita menggapai ridhonya Allah, menggapai rahmatnya Allah, menggapai maghfirahnya Allah. Ngoten lho. Jadi jenengan ora usah putus asa. Lah kaya kula sing elek ngeten iki Gus, ra patek ngerti masjid, ra patek ngerti musala, salat setahun pindho, Idul Fitri, Idul Adha. Niki piye? Selagi kamu mampu berusaha dengan sebaik mungkin dan sedikit demi sedikit meninggalkan keburukan-keburukanmu, insya Allah ridho Allah ataupun rahmat Allah insya Allah secara perlahan akan turun datang panjenengan.
Keranten sak gede-gedene dosane awake dhewe, jek gede pengapurane Gusti Allah. Balik ning laptop. Salasun mangkuna fihi istakmala imanuhu. Ada 3 hal ketika di dalam diri manusia terdapat 3 hal ini, keimanannya akan sempurna. Wi apa ae? Sing pertama, la yakhafu fillah laumatalaim. La yakhafu fillah laumatalaim. Seseorang yang tidak takut karena Allah Subhanahu wa taala pada celaannya orang yang mencela. Wong sing ra wedi bulian, ora wedine krana Allah Subhanahu wa taala karo wong sing tukang buli. Aja kok tugel teko kene wong-wong dolanan TikTok. Maksudnya rawedi karo celaan itu celaan dalam hal apa? Ketika kamu itu melakukan ibadah kepada Allah, ketika kamu itu menggapai ridhonya Allah, umpamane jenengan ing garangan dilalah saiki demen banget ngaji malam Selasa istiqomah. Biyen iki mendemu 2 kontainer. Dilalah saiki Maulid sing kudurari istiqomahmu ra leren. Ana wong mbuli, gek kowe iki oleh apa? Terus kowe ngono kae iki lho. Nyapo? Paedahe apa? Wong kuwi yo panggah mlarat, utangmu yo jek panggah akeh. Lah ngono iki lho terus nyapo? Lah ketika kamu proses menggapai ridhonya Allah, memperbaiki dirimu, sejenak meliburkan kemaksiatanmu untuk melakukan ketaatan kepada Allah, kemudian kok ada bulian-bulian atau celaan-celaan. Kok jenengan niku ora wedi, ora gumun karo nek ngelokne wong. Ora wedimu imang krana Gusti Allah, wis bene. Wong aku ya proses golek ridhone Gusti Allah. Wong kowe iki lho nyapa melok ziarah wali, ziarah ning wong tuamu ora tahu. Padahal kamu ziarah ke kekasihnya Allah, Wali Songo, ngono-ngono kuwi minangka panjenengane ngalap barokah, jenengane gen tambah padang, tambah toto, jenengane gen tambah istiqomah, engko nek birrul waliden gen gelem istiqomah ziarah ning wong tuane. Dalam proses seperti itu cacian masuk ning kupingmu, teng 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 teng, tewu. Terus mlebu terus, jenengan tenang mawon. Nah, ketika jenengan tidak takut, jenengan mendapatkan 1 poin penguat keimanan. Karena ketika seseorang itu melakukan ibadah, kemudian kok mendapatkan bisikan-bisikan yang negatif yang tujuannya menghambat ibadahnya, ya ini adalah orang yang kongsi. Ngerti kongsi? Kerja sama karo setan. Jadi jenengan ini gen labil, gen bimbang. Mulane kadang kan enek to uang proses tobat ngono kae moro-moro diujine. Lekas proses tobat ngaji lekas rajin, ibadah lekas rajin diujine. Moro-moro diuji apa? Mbuh keluarga, mbuh duit, mbuh utang, mbuh apa? Nate no mboten ngalami. Biasanya bocah-bocah sing kena pil koplo, narkoba, wi yo ngono, lekas tobat, lekas toto, moro-moro mumet masalah apa, bingung, biyen sing iso nenangne pil, baiki golek penenang ra iso, akhire kulaan, antimo, ngombe budrek, rongplek, biyen gelare sarjana, moro-moro gelare ganti ALM. Almarhum lah overdosis kok. Dan niki jenengan pokoknya nek proses melakukan kesaenan niku wis prinsip. Dan saya pernah mengalami momentum-momentum seperti itu. Ketika saya di pesantren, banyak teman-teman saya, kanca-kanca kula kan kathah. Kaya ngono niku kanca kula mbiyen. Gabuk saiki nyupiri bis, mbiyen kanca kula. Cacah ngono kuwi. Saiki tak dadekne
sing khidmah ning pondok kadang ya enek sing nyupiri bis, enek sing ning hadroh, enek sing ning media, enek sing ning apa ngoten niku. Enek sing salate wis istiqomah, enek sing sedina jek ping pisan. Srena-rena. Nah, kula riyen nalikane mondok arek cacah ditakoni, ngono kuwi nyapa, golek apa, oleh apa. Tapi kemudian karena kiai saya, guru-guru saya sering menyampaikan mauidhah, le pokok wingko nek duwe ilmu ora putus saka rahmate Gusti Allah. Insyaallah apa sing kok butuhne cukup. Kowe nek ngaji insyaallah seneng, wingko bunga, wingko padang. Gek saiki larange ragat ngaji ki pira to le? Wis to ngaji yo. Terus Mbah Yai Sepuh sering mendahulukan seperti itu, akhirnya menjadi cahaya di dalam hati saya. Ditakoni wong, dilokne wong, panggah kuat. Ternyata ketika saya ngaji Ihya itu menjadi poin pertama penguat keimanan. Jadi kaya ibu-ibu yang ngono, kowe iki lho wong biyen iki lho ora kudungan. Kowe iki lho biyen lekekmu ketok. Kowe iki mbiyen udilmu ketok, saiki nyapa kowe kok ngono kuwi? Sok suci ya kowe iki. Sok suci, benjagongan alhamdulillah. Subhanallah, tabarakallah. Apa kowe iki sok suci? Pangestune mawon. Pun terus dilokne terus. Panggah kuat, enggak wedi. Lah ketika seseorang sudah mampu seperti itu, ternyata itu orang pilihan-pilihannya Allah. Uang lakoni kesaenan, dilokne wong dhek panggah kuat. Selain itu menjadi poin pertama penguat keimanan, ternyata itu adalah orang pilihan Allah. Sejalan kalian nopo ingkang dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Maidah insyaallah ayate 54. Dipun dawaken wala yakhufuna laumat laim dzalika fadlullahi yu'tihi mayyasha. Dan orang-orang yang tidak takut terhadap celaannya orang-orang yang suka mencela, wong sing rawedi karo celaane wong-wong sing tukang buli, dzalika fadlullahi yu'tihi mayyasha. Itulah karunia Allah yang diberikan kepada siapa saja yang dikehendaki oleh Allah. Dadi ati utawa sifat sing ngono kuwi nalikane nglakoni kesaenan niki wau kok dilokne wong orang gumun, tenang ae, panggah konsisten akan ibadahnya. Ini adalah karunia Allah yang diberikan kepada hambanya yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi berarti jenenganan wong pilihan. Umpamane jenengan deres, kowe biyen ora tau nyekel Quran lho yu. Sing kok cekeli koran, saiki kok ganti Quran. Pun pangestune. Kowe titik-titik kok wudu saiki. Lho biyen iki karaoke sing mimpin iki kowe. Mukadimahe kowe biyen. Saiki kok kowe iki malih suluk kaya badol. Kaya suluke badol biasane piye? Andelane Pak, piye? Kowe Pak ribut ya lho piye? Ya Nabi, salam. Ora suluk kae mukadimah badol anu ngono kuwi. Ya Nabi, salam alaika. Sholawatullah alaika. Jan mu mentolo ngemplokne mik aku kadang. Badol lho. Kaya mbudalne mahal kiam ngono kuwi. Ki nyapa iki? Margono tak seneni adik mungkin nyapa jawane ki aku. Akan soto paling aku ngono. Ya, ternyata wi wong pilihan. Kaya jenengan mulakno iso hadir ngene kadang jenengan kan ya bingung. Mbuh aku ki nyapa tapi aku nyaman, aku semende ning sor sengon aku ayem. Aku lingguh ning dhuwur paping ayem. Nek kon memahami ngajine Gusti aku saiki ya urung iso. Tapi enggak ngerti, uripku tambah apik. Biyen aku ora sapa masjid, saiki aku sapa masjid. Biyen kuwi aku mendem los, saiki aku lho. Kemendemen mangklekmu kuwi. Kowe iki enek kaji suwari iki piye to iki. Biyen aku mendem los, saiki belas ora mendem. Bahkan kadang wis demok titik ora. Yo gak ngerti. Padahal tanggoku, dulurku
kowe rono nyapa, kowe golek apa. Lah niki lho, Pak. Dan ternyata sifat-sifat seperti itu adalah dzalika fadlullahi yu'tihi mayyasha. Niku karunia Gusti Allah sing diwehne wong sing dikehendaki Gusti Allah. Mulakno sampai wong liya nyawang jenengan aneh, jenengan dhewe penting krametu kok syariate Gusti Allah. Kaya wong selawatan, kaya wong ngaji, ngeten iki salahe napa? Kan mboten enten salahe, nggih to? Ya ora ngrugekne wong liya, ya ora ngrugekne negara. Jenengan ya ragat-ragat dhewe, malah nguntungne travel, nguntungne penginapan, nguntungne pihak-pihak yang menjadi perantara panjenengan saged dugi mriki. Lah niku mulane tenang mawon. Jenengan niku umpama mbiyen kula niku muni ngeten iki masalahe napa to? Kuwathah jamaah-jamaah mriki niku riyen sing garangan. Gus, kula niku sakniki Jumatan. Riyen kula mboten ate Jumatan, tapi ketika saya satu kali saja Jumatan tonggo kuwi rasane kok nyawang kabeh. Padahal jane ya ora. Tapi mungguhe dheke sak masjid iki nyawang wong kuwi kabeh. Kok malih gelem. Nganu, wis aja mikir ngono kuwi gak apa-apa, wis lakonono terus. Dilalah selang berapa minggu disemantani tenan, dilokne tenan. Kuwi nyapa kok malih gelem Jumatan akhirnya ceklek. Aja ceklek. Kuatno keimanane panjenengan, Wong ibadah ki gratis nggih to. Kadang ancen awake dhewe serba lucu. Maksiat kuwi kudu modal, ngibadah kuwi gratis, tapi gayane awake dhewe kaya abot. Lah saiki mlebu ning masjid karo mlebu ning karaokenan iki lho, murah endi? Apa nek jenengan gelem Jumatan ning masjid etanku iki. Lah iki lho, mari Jumatan iki disuguhi kopi. Sing biasane aku khotbah teng mriki. Masjid iki saiki poh tenan. Nek pancen rung iso niat ngibadah ngono niatane golek panganan ae lho. Ning kono enek saiki tenan. Nguyuh gratis, ya ora? Ndak aku ndik ngiyup gara-gara udan. Mari Jumatan kae udan ngiyup ning kono. Wah, kopi panas kedul-kedul, masyaallah. Koyok ngene ya Allah, iki lho semangat takmir iki lho. Sampai mari jamaah dimodif warung saiki. Demi wong-wong iki gelem ngibadah. Jajan teko dhewe, sego ya enek, masyaallah, soto barang. Dan lengkap. Mila masyaallah monggo sing semangat ngibadah. Dipersiapne kanthi sae dilungkas bulan suci Ramadan. Poso Ramadan niku wajib lho Pak nggih. Wajib. Niku nek ra poso kudu nyaur. Dadi nek ra poso dihitungi. Senajan repot mergawe, Gus kula repot mergawe mboten kiat poso, dicatet. Nek mokel pira. Tapi nek ketarane wis paham, biasanya kan mokelmu 30 dina to. Lah wis langsung dicatet ngono ae. Kadang ya enek wong mokel iki langsung 30 dina. Masyaallah. Ya ora ketang pembukaan, penutupan, pertengahan ngono mbok dinyangi. Wi wajib lho, Pak. Gek fadilahe gede banget lho poso kuwi. Gek rung karuan poso tahun ngarep kuwi jek menangi ngono. Wedine wis mangkat ning Balikpapan. Heeh. Mbae nyauri matek jarene. Wes nomor 1 berarti nek wis nglakoni ibadah, nek ana bisikan-bisikan yang tidak baik yang menghambat ibadah kita, tendang. Pokok tujuanmu takwallah, pokok tujuanmu golek ridhone Gusti Allah selagi tidak melanggar syariatnya Allah, lakukan. Karena itu menjadi poin penguat keimanan yang pertama. Menawi nderek dawe Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin. Paham nggih? Nggih. Terus nek duwe watak utawa sifat ngono kuwi berarti jenengan wis entuk karuniane Gusti Allah. Berarti dipilih di antara hamba-hambanya Allah. Paham? Lanjut. Penguat keimanan sing nomor kalih napa? Wala yura'i bi syai'in min amali. Dadi wong aja gampang mamer ning ibadah
Aku ki nganu yu anakku, kadang kan enek wong iki ngelem awake dhewe karo keluargane dhewe kemunjulen. Enek to? Ngelem awake dhewe karo keluargane kemunjulen. Aku yu tenan yu, katam Quran bendina katam. Quran bendina katam. Guse kae maca la ilaha illallah al malikul hakul mubin ping 100 to, aku 10.000. Tenan wis ngono pawamerne. Wayah ning ngarepe wong langsung wiritan. Wayah ning omah ngono ndelok drakor. Lah, wayah ning omahe wong ngono astagfirullahaladzim. Beh, kowe kok malah koyo ngene. Iya, melok guse kok. Ngene iki astagfirullahaladzim. Nek wong rame titik istaghfiru rabbakum. Oh, ini tangane iki panggah wiritan, barang ning omah. Delok CEO menyamar. Lah. Belas ora wiritan. Wayah enek wong ngono masyaallah astagfirullah, enek wong lanang ngono langsung kudunge ditutupi ngene iki. Wah. Lan dilalah wayah nyapu ning ngarepan malah ondrokan tok. Wah. Just jis. Ya ses. Mas Prapto ya seneng kuwi. Tato wis mulai ya tato. Wojik kuat. Berarti imane sae. Sae nggih, seraketan karo jibek dilakoni, Pak. Ngono iki. Ya wis ngene iki. Golek surga iki pancen angel ngene iki. Golek surga yo ngene iki lho angel iki lho sampai ngantuk-ngantuk. Iya toh? Sampai ngantuk-ngantuk, boyoken. Ya wis ngene iki golek surga. Nek golek kulkas penak mlaku 2 kilo melok jalan sehat entuk hadiah kulkas. Ndah, golek surga ya ngantuk-ngantuk ngene iki rada rekoso ngene iki. Nomor 2 wala yura ibisain min amali. Aja gampang mamer ning ibadahe. Biasa ae lho. Dadi wong ahli ibadah biasa, wis dilakoni wong kuwi sing butuh jenengan dhewe ya. Aja bareng gampang atraksi ngono enek wong langsung. Allahu akbar. Kabiro walhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bawanterne. Terus nek enek wong imami makmum aja malah bianter wi nyerimpeti. Ora apik ngene adabe ngono. Kadang kan enek to ngono kuwi. Allah. Malah ngowaden masur ae engko. Umume biasa, umume ngono, umume. Aku iki gampang was-was, gampang was-was. Gen ra was-was kene ditungkak kene. Biasa, umume. Aja gampang mamer ning ibadah. Aja gampang mamer ning ibadah. Lho. Contoh apa neh kaya babakan sedekah. Yo coba nggak diomong-omong nih. Kadang kan ada duwe gaya muamer nih sedekah. Nah, jarene kakunge lah teko, jarene Mbah Margono ya lho. Lah wonge teko. Aja gampang mamer ning ibadah. Ibadah ning masjid ngendi, madrasah ngendi ngono diumumne diledang. Aku ndingi ngeteri semen ning kono 100 sak. 50 sak biasa umume mawon sedekah iki kan balike ning panjenengan dhewe. Dawuhipun Allah wonten surat Al-Baqarah ayate golek ana dhewe gen rada rekoso. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza kalladzi yunfiku malahu ria'an nas. Wong-wong sing beriman, janganlah engkau membatalkan pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebut dan menyakiti perasaan orang yang menerimanya. Kowe aja gampang batal nih sedekahmu dengan menyebut-nyebut pemberianmu dan menyakiti orang yang menerima sedekahmu. Ning Quran dawaken kuwi iso batal ganjarane sedekah panjenengan. Kadang kan jenengan mari ngekeki ngono sesuk ngono wis diungkit-ungkit neh. Kelingan ora diingi. Berkatmu double lho kok aku ngono.
Pas aku ning mahmu lho pira sitok. Pitike wis uda pisan ngono. Aja ngono kuwi. Apa nek ibu-ibu sing tukang nyateti becekan. Lebihane aku ndingi tas sawir karo Pak Haji Beki. Jane becekan niku adate pripun to Pak Haji? Lah nggih kula dhewe ya bingung. Dadi becek 30.000 kan dicarti sesuk ya balekne. Jane kuwi masuk hukum sedekah apa pancen adat apa piye aku ya bingung aku. Terus Pak Haji Beki nek kula apa mau kula mantu nggih kula niati syukuran Gus wis ora becekan ra apa-apa. Beh. Nek kula tak becekan nek Pak Haji ya. Tapi gambalekne aku ya ngono aku. Jagongan karo ra jelas ning mburi pondok iki lho aku ya ngono ngomongne kuwi becekan kuwi tapi wi ketoke adat kok kuwi aku ngono. Kula ya ora tau tumun iki sembuh piye tapi ya engko diseneni mak-mak nek ade mbahas kuwi Pak Ji aku muni ngono wong mak-mak ya ngono cuwati merintil kok. Kadang wong nek 30.000 ngono ya nambahi 35 ya ora gelem lho janan. Jan kudu pas 30 kae. Urunan wi jawane urunan ya nyengkuyung ngono ya jawane. Wis bene aja dibahas daripada ede bongko malahan. Daripada sonmu malah ra disewa wong iki engko malahan wis ora usah bahas becekan bubar ya. Engko dibahas di belakang layar. Urung temu aku ya mikir kuwi. Nesu engko mak-mak malahan. Gara-gara fatwane Gus Idam ngene iki malah ngatasi dhewe. Ya nek aku memang ditakoni Pak Haji nek jenengan pripun Gus nek Pak Haji kan siringan apa mau mantu ngono ya syukuran ora becekan. Beliau wonge ngatasi saldone unlimited. Nek kula tak becekan mawon tapi ra hukum balekne aku ya ngono. Cacah ngono Guse pancen menangi dhewe jerene ngono. Ya kala-kala ngono kuwi. Lah niki jenengan niku aja gampang ngungkit-ngungkit. Ya, aja gampang ngungkit-ngungkit. Aja gampang mamer ning ibadah. Lah niki wau dipun dawuhaken ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Wong-wong sing beriman, aja batalne pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebut pemberianmu dan menyakiti orang yang menerimanya. Iki aja kok batalne ganjarane. Ngoten lho nggih. Kalladzi yunfiku malahu ria'an nas. Kaya dene wong sing nginfakne hartane krana riya, krana pamer, krana gen dilem wong, butuh validasi, butuh pengakuan. Jajal kowe iki sedekah kaya awakmu iki nek ndelik-ndelik udu togel ngono kae lho. Ndelik kok bojomu ne lho. Wis bar ya rasa kok pikir. Lah aku nggumun nek wong-wong kadang wayah maksiat wayah judi malah lali. Wayah sedekah ngono ben liwat ngono. Wah, iki masjid sing tak tukokne granit kae. Iki kae aku semenku ning kene 20 sak. Iki apa? Kadang bantu rondo 2 sak ngono. Sedekah ning rondo 2 petet beras ngono lho. Sesuk wis arep ngrabi. Lah manuk brangasan. Kakung mudu meni lho no. Lah kuwi lho. Kakung eno kuwi. Nggih, margono niku njan anggep putu. Nggih. Kok ya enek-enek ST wonge lengkap. Nomor 2 kuwi ya aja gampang mamer ning ibadah. Kuwi PR awake dhewe. Wis biasa. Sesuk rutinan ning kene ngono wis kulino ngono wis alhamdulillah wis biasa dilakoni ngono. Engko rasakno dhewe. Rasakno dhewe tenang. Kok takoni wong, lho jenengan jamaah Gus Idam pangestunipun. Pun dangu nggih enten sekitar sekawan tahun nggih pangestune. Wah masyaallah berarti pun sae no nggih pangestunipun ngapun ring kathah yai pangestunipun. Wis ngoten. Jawah nggih no kula. Kula niku riyen kontol ros. Sakniki niku wis mboten wantun kecuali nek kepepet. Saiki teh tawar. Kaya Margono. Margono mbiyen ya hai mbiyen. Saiki teh tawar. Aduh. Preman tobat karena penyakit. Cara judul film ora gaul belas. Nomor 3 apa?
Wa idza urido alaihi amron. Aku iya kudu guyu. Dadi cara drakor ngono lucu lho. Ada preman tobat karena penyakit. Ora gagah ngono lho. Ora gagah. Ora gagah. Margono ora trimo. Margono ora trimo ngene. Muga-muga Gusku sehat ngono. Ora no, wis sehat kok. Panjang umur. Margono niki uripe dawa sok. Sampai dhek urip wong-wong mati kabeh. Dewe, lha engko nek sing nukoni es apa to no? Wong-wong wis ra enek ngono. Heeh. Ese diombe dhewe. Arti terning surga jerene. Banu dhek balik ning neraka neh. Bobrok. Aduh. Tapi ra apa-apa. Aku nek gering ini ngelokne Margono waras. Iya. Wis ngene iki, mulakno iki mang kenthos tak hadir ning kene Yati barang kuwi. Tak imang tak semak tak lirik ning kamera ya maca iki mang. Mbuh kuwi mang termasuk mamer ning ibadahe apa gaya apa piye aku ora ero. Marak delok Yati barang maca wis ngono. Kenthos sak delok ya ngono, heeh. Nek tato ket mang kancen kaya gelisah. Iki masalahe jine metu, sret. Tato tak delok iki mang tak inceng kok kamera ngono gelisah. Sing buka HP benakne manuk, nyapa nek. Gelisah wi. Gentayangan wi ra kuat. Jangan di sini. Paling khodame ngono, demite ngono. Jangan di sini, kamu harus pergi. Ini bukan tempatmu. Sesuk jangan jubane lho. Jangan jubah. Jadi cara jine omong ngono. Sudah enggak kuat aku tato. Aduh, urip. Kok iso gumbul wong-wong koyo ngene ya Allah. Gusti Allah ya hambane Reno. Zamane Kanjeng Nabi paling ya enek ya ngene iki ya. Akeh. Koyo kowe tau urip zamane Kanjeng Nabi ya. Aku muni zamane Kanjeng Nabi ngene iki ngono jerene nek nyauri kathah ngono. Koyo tau urip e. Model koyo Firaun. Nomor 3, kuncine kekuatan iman. Keimanane gen apa jenenge? Imang judulnya apa? Keimanane gen apa? Sempurna. Wa idza urida alaihi amron ahaduhuma lidunya wal akharu lil akhirah. Athara amrul akhirah ala dunya. Nomor 3, bila ditawarkan di hadapanmu 2 hal, yang salah satunya dalam hal dunia dan yang keduanya adalah dalam hal akhirat, maka lebih mementingkan urusan akhirat. Keranten jenengan kudu paham bahwasanya wal akhiratu khairu wa abqa. Kehidupan akhirat niku luweh apik, luweh kekal. Jadi kesempurnaan keimanan yang nomor 3 apa? Nek pengen keimanane sempurna, nalikane jenengan diuji antarane donya karo akhir. Umpamane saiki sing kelas dhuwur umpamane pejabat dilalah disuguhi antarane korupsi karo kepentingane rakyat, pilih kepentingane rakyat. Krana iki luwih maslahat, iki akhirat. Ketika mungkin kaya awake dhewe wong desa, wong awam ngeten iki diuji apa? Antarane dunya karo akhirat, awake dhewe milih akhirat. Lah niki ini secara tidak langsung ketika kita terus mempraktekannya dengan ikhlas, insya Allah itu akan menjadi poin ketiga penyempurna keimanan. Nomor 1, nomor 2, nomor 3 kok istiqomah panjenengan lakoni, insya Allah panjenengan akan meninggal dengan husnul khotimah, mati nggawa nikmat iman. Amin Allahumma amin. Wah, penting senajan nek garangan ini muga-muga nggawa iman tenan. Kamu boleh kehilangan apapun, tapi yang tidak boleh hilang di dalam diri kita adalah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yo aja sampai hilang, bahaya tenan. Wis anake sapa ae aja sampai kehilangan iman. Iman larang banget wi.
belajar ikhlas. Dadi wong belajar ikhlas, ngibadah belajar ikhlas, sedekah belajar ikhlas. Ya wangel. Gus jenengan apa pun saged ikhlas 100% ngoten. Nggih dereng. Proses. Ikhlas niku pripun to, Gus? Nek dawuhipun Syekh Dhunnun Al-Misri, salah satu tanda orang yang ikhlas itu istiwaul madhi wa dzammi minal ammah, menganggap sama antara pujian dan hinaan dari orang lain. Pujian karo hinaan wi kok anggap podo, itu salah satu tandanya ikhlas. Cara bahasane wong biyen piye, diumbah ora teles, diobong ora kobong. Mau nyilih jasesan. Tak kira enek nyapo. Istiwaul madhi wa dzammi minal ammah. Salah satu tanda orang yang ikhlas yakni adalah istiwaul madhi wa dzammi minal ammah, menganggap sama antara pujian dan hinaan dari orang. Jadi arep dipuji, ya Allah sampean ki sugih, dermawan, loman. Pangestunipun amin amin amin. Dinyek kowe iki elek, rupamu jan kaya kethek ngene-ngene meneng. Ora nesu, ora miso. Ning ati mak tek keplek ngono ora ngono kuwi tapi jadi menganggap hinaan dan pujian ini padha. Istiwaul madhi wa dzammi mina ammah. Wis ora grogi karo ngono-ngono kuwi. Lah pun nek jenengan iso ngoten niku insyaallah ikhlas terus belajar ikhlas ngoten nggih. Pokoke tanamno mbuh kuwi majelisan, mbuh kuwi ngaji, mbuh kuwi sedekah, mbuh kuwi nglakoni amal soleh, wis sing butuh awake dhewe. Mulane orang-orang yang kelas ketika dia itu sedekah dimanapun, itu bukan dia itu kemudian dimatur suwuni kok bangga. Kadang mari ditampa takmire utawa ditampa penguruse, wong kuwi malah sing matur suwun sedekah kula pun ditampi. Wong sing ahli sedekah sing kelas iki kan ngono kuwi. Nek kelas kaya awake dhewe, mari awake dhewe kek ya apa? Beh, wong iki mang ora matur suwun to. Segah aku sesuk mara rene nek. Takmire ra matur suwun blas. Tapi nek wong ahli sedekah sing kelas, beberapa orang saya menemukan seperti itu. Matur suwun nggih, matur suwun pun dikirimi ready mic apa-apa. Lah kok wonge malah ngene. Saya Gus yang terima kasih, sudah diterima. Terima kasih. Saya terima kasih. Beh, aku ingahingi dhewe iki ya. Bingung nggih. Banyak ada beberapa yang seperti itu, luar biasa. Dan saya lihat yang memang benar-benar ikhlas itu, wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu, itu benar-benar terjadi pada orang tersebut. Apapun yang kamu infakkan akan diganti yang lebih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini terjadi. Ngoten niku. Mila belajar ikhlas, awake dhewe ikhlas. Wis muga-muga awake dhewe istiqomah tur ikhlas. Ngeten iki jenengan telateni terus sampai kegiatan kebaikan seperti ini terbiasa tanpa adanya paksaan. Mbuh dilem ora dilem wong jenengan panggah mangkat ngono lho. Kuwi nek wis iso ngono kuwi jos janan. Jos. Pun ngoten mawon, wallahu a'lam bishawab. Ora usah suwi-suwi. Wis wayahe mangan tahu petis. Piye? Berangkat ke sini. Namanya nyuwun ziyadah Fatihah untuk Bu Siti Nurjannah niki wau daleme kandat Kediri, perjalanan ke sini mau rutinan kecelakaan. Mugi-mugi dipun paringi keselamatan, panggih judunipun obat, lan mugi-mugi tidak ada sesuatu yang parah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah nyeluk uang sik gen ora kewengen. Hawane kaya poso nggih. Paling sekitar poso pinten 15 napa pinten mengke nggih diumumne mengke.
teng mriki ngekholi mbah kula. Ngekholi Mbah Yai Bat sing fotone paling kidul nika. Justice nggih mbah kula niku. Top. Sing nirakati putune sampai iso kaya ngene iki. Kalih nganu ngekholi abah kula. Nggih mengke nek pun medal jadwale jenengan rawuh nggih. Poso-poso berarti karo sahur ning kene pisan ya. Aja sampai bengi hormat hol awane mangan kok. Iki lucu kuwi ya. Kentus biasane ngono kuwi kentus. Ndulik ning short truk ngono. Niki sing jeler-jeler sik aku suwi ra tau nakoni wong lanang-lanang. Kalau kamu dari mana? Pagerwojo. Purworejo Jawa Tengah. Santri. Pondok. Nek bapak-bapak imang pundi mawon? Blitar. Niki Rembang, wong Blitar Rembang. Sing klambi ireng kae lho. Kakunge Margono jajal kakunge Margono. Kakung Muno. Berdiri kong. Gua yang urip koyo ngene iki ya. Wah, nggih jam tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Elewro Ulia Jaya umroh hidup jaya. Jadi bertika hidup terbeki. Yes, terima kasih Pak. Loh, belum. Kopiahe kegeden. Namine sinten? Namine Kadi Yanto. Kajianto. Niku sing teng klambi niku napa Pak Yanto kok meduntung? Anu kitab. Kitab. Nggih. Kitab napa Cobi? Kitab inggil. Sandal. Oh sandal. Sandal. Habis itu kresek gak punya uang. Pak Yanto rumahnya mana? Tawangrejo. Oh Tawangrejo celake Pak Haji Beki. Oh iya. Ini dukun saya. Pati. Itu ayana Pati Madiun Sumber Kelapa. Iya to. Jenengan umure pinten? Kula 75 tahun. Mriki kalih sinten Pak Yanto? Kula kiamban. Pak Peda. Pun sering mriki. Oh sering. Lah panggene teng pundi mawon biasane? Sasengan. Iya. Napa kok remen mriki? Anu pun penuh orangnya. Kok seneng ngaji mriki teng napa Mbah Kong? Mau dados seneng karo Gusti Dhamma sayang. Rada sayang. Iya. Garwane tasik. Sudah tinggal pondok zaman. Anake pinten? Gadah. Dereng gadah teng griya kalih sinten? Kula ki Mbak. Karo ponakan putu. Itu putu saya pondok sini ada 2. Pondok di sini. Iya. Laki-laki apa perempuan? Rebuan. Oh. Itu disebut satu rumahnya sumber angin, sumber nanas, 2 itu seweden. Oh, di rumah kegiatannya nopo Pak Yanto? Tani. Nanem nopo niki? Gandum. Gandum 2. Nggih. Pun niki Pak Yanto. Pak Yanto kok nyapo iki digedheki apa? Pancasilan. Saged? Selawat bisa. Coba. Salatullah ala toha
Rasulillah. Aku waras aku. Salamullah, salamullah ala yasin kapipila. Dawal yasin kapipila. Tawasana di bismillah. Adilati Rasulillah wa quli mujahidilillah ribat ya Allah ribat ya Allah. Kon Pancasila bisa Sholatullah. Aduh. Jadi sing salah ya aku kok. Sebene. Matur suwun Pak Yanto, Pak Yanto. Enten pesen-pesen mboten damel nom-noman kados kula-kula ngene. Wah, kula pacar kula pati kabeh, Pak. Nyapa ndok. Jembeda jaman. Ya, Pak. Mati sirian cara biyen. Beda jaman. Nggih. Yen kenal Margono? Wah, kenal iki Blacky yo. Oh. Kenal Margono? Margono ning Sandingson sing dijuding gundul. Gus, itu lawak kondang Gus. Sinten? Itu Margono itu. Sing dijuding badal. Margono itu loh. Lah itu kan anak rebuan ndak punya ayahnya ndak bisa mana. Tak tahu. Ngeten Mbah Kong, kula ngapunten ingkang kathah nggih. Iya, amin. Jenengan Jos Jis. Amin. Terbaik. Amin. Piye to ponane Kaji Ulya? Oh, iya Kaji Ulya. Niki Mbah Kong, kula paringi masak mboten biayane? Nggih, mboten. Loh. Masak. Iya, niki minyak Gus Ikdam. Nggih. Gus Ikdam dodolan minyak. Wi kayak ana sarung saja nek Mas Badha misasa. Kok misasa. Sarung saja. Terus iki sahabat seri sarung. Nggih. Sangoni. Yo. Pak disangoni gigi ndul. Ndi dari Cak Heru Cak Heru Nganjuk. Alhamdulillah, kula matur suwun muga murid sampean dengan aku. Wah. Mungkin emang wis rasir murid malah ya wis bene sak sire Mbah Kong pun niku sakmu nggih saking Cak Heru Nganjuk nyandungane sehat nggih. Amin. Pun ngapunten nggih Mbah Kong. Amin. Nggih sampe amin. Amin. Nggih. Iki lho wong happy ngene iki. Iki enek rudale tenang iki. Sholatullah. Sing gampang mumet iki malah wong kaya awake dhewe ngene iki lho. Iki suwate. Nggih, pun mike dibalekne. Terima kasih Gus. Salam ke Mbah Gus Bat. Kondang mantenan. Ndak pun sedo mbahku. Nggih, pun. Duh iki kondang ngeri iki. Ngeri. Aduh, Mbah Mudidi Yati. Aduh, unik-unik ya ning kene. Lah ini yang pemuda-pemuda sing sepuh malih pundi? Nek nom muda sepuh piye to? Nek sing nika daleme pundi Pak jenengan, Pak? Yang nggih niku pundi jenengan? Krian. Coba krian. Iki rada antik iki, krian Surabaya. Antik ora iki? Pancasila sholatullah. Sesuk dhewe ngeple ngene. Ditakoni apa jawabe apa?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Pak Mimin Dari mana Pak Mimin? dari Krian Gamping. Oh, sudah sering ke sini? Alhamdulillah sudah 6 kali. Nek jenengan usia berapa? 55. 60 Gus. Oh 60 kok sih, ketok 6 ya. Wah tahis. 60 berarti kalih kakunge wau kacek 15 tahun. Berarti kakunge niku wau SMP jenengan lahir. Nah, Pak Mimin kalih sinten niki wau? Kali Setri, kali nggih kali Mbak Yu. Pun ping pinten tindak mriki? Kali Setri nggih enten sarengan kali Mbak Yu tasih ping kalih. Oh, setiap Kemis. Mboten riyen setiap Senin, Kemis nembe niki. Oh, nggih. Mboten nganu lah nyambut damel napa? Mboten repot maksudnya teng griya. Mboten usaha galon, Gus. Saged ditilar nggih. Nggih. Napa kok tebe-tebe keng kriyan sering tindak mriki raosne napa ngoten niku? Semenjak rumiyin wonten mriki niku sekeco, Gus. Dateng mana niku sekeco. Tambah ayem, Ayem, tenang. nggih tenang, mboten kelingan utang. Masuk. Nggih to. Nggih. Mboten kelingan utang lek teng mriki lha napa nggih diceramahi Gus nggih kali cekikian. Nggih. Heeh, apa neh nek Pak Yanto imang poh tenan. Rasane utang kaya lunas. Tenang, mare Pancasila mlowetik ning selawat imang lho. Iya kondang kuwi. Jan enteng tenan. Ayem. Nggih Pak Yanto, ya Allah, mugi-mugi tambah terus sehat, usahane lancar sedaya Pak Yanto. Niki wis mboten usah kathah-kathah matur kula. Niki enten enten hadiah damel masak benjing dari Lapak IDM Oil dari Mas Wasis niki. Kei lengo misasa. Niki sae lho niki. Niki ora iso dadi jelantah niki. Nggih, minyak niki. Sesuk tak gekne sing merekku dhewe sesuk. Tapi sementara iki sik. Niki ora iso dadi jelantah. Niki urung umum pet tempe dicemplungne langsung mateng kok. Minyak iki. Heeh. Biasane dadak blegutukan to. Nek niki ora, mari njan cemplungne kae langsung mateng. Motor trail kula uli sampinge nggih niki. Nek Margono barang. Wah niku mangke lek dimasak mboten ngetril, Bos. Ngetril manuke. Niki Pak Angsal Sarung sahabat series kalih mangga. Sarung mangga. Nah, sarung mangga yo Josdis. Mangga tiada duanya. Kalih kei tenggu. Kei tenggu. Karo Sangoni dari Barkas Rizkuna 99 Ponorogo. Iki kene Sangoni. Pun ngapunten lho nggih Pak Mimin. Nggih, sami-sami mugi-mugi Gus Hitam sehat selalu. Nggih. Pun salam. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Lampung Timur sapa iki nek iki Bu sing Bu nganu wis tak tahu tak lakoni ya. Nek liyane sapa? Lampung Timur. Ini Lampung Timur juga. Nek sing rondo ndi? Perwakilannya sapa nggih? Niki sing ajeng nggih jenengan. Bu sing ajeng niki rombongan to? Ndi miki? Wah iki lho Ji sing ngajeng lunglungan nggih, miki lunglungan jajal. Sowan teh karo ngenteni sahur. Posoi penake libur apa ora? Mboten usah ya. Libure wis nyedeki riyaya ya. Gen guayeng. Karo pokoke Pak Yanto kudu teko salatullah. Budrek kok ya. Miki diaturne Bu niki, nggih.
Sing nate kula tangleti teng mriku Bu sinten jenengan? Bu Puji Rahayu. Nek niki Bu sinten? Salam. Mbak Puput kula. Salam Mbak Puput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Puput Lampung pundi? Lampung Timur. Sing daerah pundi? Daerah Pasir Sakti. Pasir Sakti napa sing pas kula ning Mebu Kaji napa sing pertama ya? Kan pertama Sidoarjo. Nggih, Bu Kaji niku Labuan Maringgai. Sing Bu Kaji niki lho, Bu Kaji. Labuan Maringgai. Bu Kaji sinten? Bu Kaji Sautina. Sautina nggih. Pak Haji. Pak Haji Sentot niku Sidoarjo. Nek niki Pak Haji almarhum. Pak Samsoyo. Heeh, Pak Haji Niku Samsoyo. Labuan Maringgai niku Gus. Nek jenengan Karyatan niku lo Pasir Sakti. Pasir Sakti lebih jauh lagi. Lebih deket. Oh, dan ini berarti pripun to Mbak Puput? Dihampiri ngoten nggih. Nggih, janjian. Oh, rondone enten pinten? 21. Wah. Kaya ngono. Wi lokal apa impor wi? Napa niku Mbak Puput kok rondo-rondo dijak mriki ceritane piye? Jadi itu kan kita itu Piye rencana? karena sama Bu Haji Puji kita kan diajakin ini loh Gus, kita mau ayo kita ke Gus Idham ngaji biar rondo-rondo ini terarahkan gitu loh. Oh. Darane niki sementara urusan rondo-rondo Lampung kula serahne Mbah Yanto wau. Mbah Yanto. Iso membimbing rondo. Weh, budrek kau. Ya Allah. Jadi dugi mriki Bu Puput jam pinten? Jam 10 malam tadi malam. 10 malam. Nggih. Sampai niki wau tilem teng mriki nginep Kula tilemnya teng mriki. di sini. Nggih. Ya Allah. Enggak purun, demen ning kene. Wedi digeser. Dadi ngaplingi ora ket isuk. Ket mambengi. Mambengi. Lampung Timur. Poh ngeri Iya. tenan. Oh, jarene Pak Haji Sentot rondo ini nek duwe karep ora kena dipekak. Bahaya tenan. Nggih. Jajal Bu Puput Bu Puput gantian. Bu Puput juga janda? Janda. Ninggal. Oh, ngan pisah. Anaknya berapa Bu Puput? Anaknya 2. Ah, Bu Puput iki engko kayak ono sarung loro Bu Puput. Ah, karo kayak ono jaket kuwi dari Pak Suwari kuwi. Terima kasih. Terus Pak jajal Suwari. diwehne iki genison rangne Bu sapa iki? Bu Puji. Bu Puji, Bu Haji Puji Ah, Bu Rahayu. Haji Puji. Iki sing tau tak celuk ke lho no. Tak celuk ning ngarep panggung ke lho. Nggih, wau pun di PHP kali Dik Margono niku kok. Oh, Dik Margono. Wah, nggih. Walah Dik. Mriki nyelak mriki Dik, kula gecek mriki Dik. Lah order es ora dikirim-kirim le, Gus. Napa? Order es kat mulai asar le Mbak Yune enggak dikirim-kirim ngantek. Oh. Ngantek sakniki jam iki. Panjen Dik Margono. Nek order es niku ndang dikirim. Lah. Pripun to Dik Margono? Wah nek order isak. Nggih pabrike mboten nutut. Oh, iya Dik, wis lah enggak apa-apa, Dik. Weh, Margono celuk Dik, mlebu son ngono lho. Bu Puji. Nggih. Dadi rondone selikur, Nggih. sing liyane mboten rondo. Ceritane kok iso rene niku piye? Ceritane niku pertamane kan pengajian tenggriane Bu Haji Sodina niki kan. Nah, kula jenengan celuk nika. Nah, jadi perkumpulan janda-janda sing kurang terarahkan niku ngejaki. Ngejak mriki. Enggak ngejak mriki. Nah, begitu ngejak mriki, kula kan mikir, ora kenal Gus Idham apa ya diterima. Lah, kula ngejaklah admin kula Mbak Puput niki. Oh Mbak Puputi Nggih, admin. nggih, kalih Mbak Yus. Sowan tenggriane Pak Haji Sentot, kalih Ibu. Terus merencanakan. Nah, merencanakan
dan memaksa Pak Haji Sentot kalau Ibu nganter ke sini, memaksa sekali. Oh, jadi Pak Haji Sentot saya jadi get. Lah, mengarahkan. Nah, pertama ke sana itu udah banyak Gus yang daftar niku 31 janda. Wah. Nah, 31. Iki apa neh? Budrek aku. Jadi pecintane ST Lampung ini luar biasa nggih. Luar biasa Gus. Mama kula niki lho angger ajeng tilem niki ngeten. Gus Idam delok YouTube ditutuli. Oh. Mama kali bapak kula biasanya niki uang lek dijak medal Gus. Niki bapak jenengan Bu Puji. Bapak kula Pak Haji Suhadi sebelah ana. Oh, sehat Pak Haji. Ya Allah. Jalere pinten to niki? Nggih. Wow, nek hajine sareng Pak Sentot kali jenengan lho Gus. Oh, melok ning kamarku ora? 2023. Enggak ketemu aku tapi nggih. Oh. Bapak ora kok terus. Niki rombongan niki jalere pinten Bu Puji? Jalere paling namung 7. Poh, rondone selikur, jalere 7. Memet iki. Aduh. Tapi niki ketambahan kalih lare Lirboyo santri ajeng wangsul Wah, dadi mengke sareng. Nggih, mudik-mudik. Nggih. Sae leres. Terus mantun niku Zaro wali. Insyaallah benjing, insyaallah. Teng pundi mawon rencana? Anu ajeng tenggriane makam Bung Karno kalih Masjid Ar-Rahman mawon. Oh, Sebab bareng saterane bise lho Gus kan rondo-rondo mesakne ditariki larang-larang Gus. Wah, nggih. Lah disangoni balik Gus ya ora apa-apa rondone. Wah, lah kuwi manut Pak Yanto aku. Piye Pak Yanto rondo iki? Hah? Waduh. Pak Yanto bilang ini, asik. Kakung kuwi lho no, beh kondisino to. Baik kentos yo enek-enek. Nggih Gus niki alhamdulillah terima kasih kepada Gus Idam kalih Bu Nyai. Wau dalu, wau enjing ngantos siang pun dijamu luar biasa kami satu rombongan dari grup Janda ST Lampung bendera kun ndi to Jon. Gus sampai betul bendera kula niki Gus. Ya Tulisane Sabilu Taubah Grup Janda Lampung. Nah, niki. Hidup janda pokoknya nggih. Nggih, hidup. Budrek aku. Niki kapan-kapan kula mugi-mugi saged mriko mengke. Gus, niki mungkin Pak De Haji Sam kan ajeng sewuan. Mungkin mriko malih Gus, kersane ditata, rondo-rondone rada tata, terus mungkin pokoknya Mas Indrane tak koling-kolinge pokoknya tak lobine pokoknya kudune Gus kudu teko rono kudu. Nggih, insyaallah. Wis kula openi mengke rondo-rondo. Nah, alhamdulillah. Ya Allah Lampung. Loh, Lampung iki penasihate Garangan ketuane bupati. Bu sinten? Bu Ela. Jadi bupatine sampai dadi nganu ketua Garangan. Nggih rada besti. Oh besti. Tapi mboten rondo to? Mboten, Mbak Ela gadah garwa nggih. Oh nggih sae. Salam kula mengki teng bupati nggih. Insyaallah nggih mungkin nggih sampai nih. Nggih, niki nggih bareng-bareng kok. Nggih alhamdulillah. Terus ngene gawan ana sak dus gen nggih durpres ning bis engko. Alhamdulillah. Sak dus sing utuh. Sarung. Kome sapa wi? Salma Oni karo iki wafer tinggu nggih cemilan. Rondo senengane mangan. Wah pun dipetani kalih Bu Nyai nggih Gus alhamdulillah. Nggih sowan alhamdulillah. Tapi duka niate paling sae. Kula isu-isu ndilalah mlaku-mlaku. Kula kan ora tau to isu-isu nyethuki jamaah teng mriki mboten nate jarang. Ngantuk biyane niku kula gering-gering mlaku-mlaku. Dadi iso manggi ya Allah. Ngapunten nek kathah lepate nggih. Ampun ditirakati lho Gus kali rondo-rondo pokoknya kudu ketemu Gus Idam, kudu foto karo Gus Idam. Ya Mama kula niku ngantek nyuwing krene Bu Aji. Ya Allah. Foto karo Gus Idam. Kaya ngono lho rondo-rondo. Kaya ngono lho rondo. Kowe aja nglarani wong wedok bodokan. Manut Pak Yanto. Heeh, duwite dilebokne teng Bawer Tenggo mengke kena nggih ning rest area. Matur suwun mugi-mugi Gus Idam sekeluarga besar Pondok Pesantren Mambaul Hikmah diparingi lancar rezeki. Nggih. Berkah barokah sisa usianya, berkah barokah segala-galanya, sehat jiwa raganya. Amin ya robbal alamin. Matur suwun. Wiwehno Pak Sentot sing Bu Puji diweki iki lho, jaket iki lho, jaket karo sarung kuwi lah. Iki diwehne pribadine Bu Puji. Dek winginane nika nggih sarunge langsung ditampani bapak lah calone mboten enten sing enten waline nggih ditampani bapak kula. Weh, kaya ngono iki lho.
Beh iya ngeri-ngeri. Mugi-mugi tambah lancar, sukses Bu Puji. Amin, amin. Kula ngapunten ingkang kathah sedaya mawon. Nggih sami-sami kula serombongan nggih nyuwun pangapunten enten klentah-klentune kalih jenengan sak keluarga matur suwun sanget penyambutane kalih segalane kalih Bu Nyai kalih Gus Ida matur suwun sanget. Ditenggo Nggih. teng Lampung. Siap. Nggih, assalamualaikum OTW. warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Oh iya lupa saya Ketua ISNU. dinobatkan sama Pak Yai. Ketua Ikatan Jomblo NU. Nah, kula ketuane Gus. Malan. Ketua Oh. IJNU. Kok iya enek-enek ya. Nggih matur suwun Bu Puji. Pamit nggih Gus kula Nggih. serombongan nggih. Ngantos-ngantos. Nggih, ndongakne selamat nggih. Nggih, amin. Mic-nya dikembalikan sana Mas Fauzi. Aduh, rono ya, ikatan janda, ikatan apa? Alhamdulillah. Nek sing kudung pink kuwi mburimu iki ngendi Ji? Ngendi? Sragen jajal Ji. Wong urip reno-reno lho. Tapi aku langsung rada sehat iki, Beh. Kena Pak Yanto. Kena Pancasila solawat itu. Salam Bu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Saya Bu Yuliana Gus. Daleme pundi? Daleme Sumberawang Sragen. Perbatasan Boyolali sama Sragen Gus. Oh, grup nopo niku Bu Yuliana? Grup Estenyel dari berbagai daerah Gus. Masya Allah. Jadi wilayah Sragen niku Ya. enten grup. Ya. Ini Lah niku ada- acarane nopo? Grup Estenyel. Anu Gus, ya kesini Gus. Setiap Eh, setiap tapi belum istiqomah. Ini 2 bulan. niki satu bis. Satu hais. Oh satu HIS, Ya. Masya Allah, gigi, satu HIS, Hais. gigi. Dugi mriki yah nopo Bu Yuliana? Tadi jam setengah 11. Setengah Ya 11, berangkatnya setengah 6 Gus. setengah 6. Gih, mugi-mugi terus istiqomah. Amin, amin. Salam Gus. kula teng sedaya, Nggih, bolo-bolo. nggih, nggih. Nggih. Nyuwun doane Gus. Nggih. Ini keluarga Miri Sragen itu minta Gus Idam insya Allah disuwun ke Mriko. ya minta jadwalnya. Nggih, niki sementara bulan Januari, Februari, Maret niki tasik tutup. Nggih. Mengke kula tata duka, tapi mboten janji, nggih. Anu- PR jek akeh nek Lampung, Oh, iya. pundi-pundi ngoten. Nggih, manet Gus. Kapan Siap. 1 bulan, 2 bulan, 1 tahun enggak apa-apa. Oh nggih, siap. Mengke kula tatakan nggih. Itu di daerah Miri Gus sangat mengidolakan Gus. Miri. Ya. Nggih, kula Miri catetin Sragen. mengke dicatet. Nggih. Nggih, siap Bu Yuliana. Nggih, Nggih. Dam. Niki mengke dingge durpres wong-wong kuwi kabeh sak kono e. Kok Pak Nggih, Hari matur nuwun, Jakarta. Gus Idam. Nggih, Mugi sami-sami. Gus Idam sehat dan Amin. selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kayak minyak iki ra iso dadi jelantah. Nggih, matur nuwun. Nggih. Pun, Nggih. Ji. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun, alhamdulillah, masya Allah. Mugi-mugi kegiatan kita menjelang bulan suci Ramadan ini benar-benar membawa barokah dan semoga panjenengan nanti ketika pulang juga diberi keselamatan. Ngoten nggih.